jare wong tuwa tumindak sing bener nggih conto ning ilmu kelakone kanthi lanang aja mung nang omongan kok dilakoni iya manut kamu Sikra permono kontra sikra ngrakit nawang sesangka mangu-mangu ngatlir wawa sing duka cipta tanono kanggo jiwa raras kowe ladalah irangan bebasan muspro tanpa guna ngadu-adu kemiri kopong rebutan pepesan suwung ngadu-adu aku dadi wong sudra sampali loro saudon terus sauripan paribasan klan kabur kanginan marapun praja Traju Trisna ucapku ing pengarepku digugu dening suara kantor malah niate bakal mateni Kresna lho kok bareng ketemu karo Kresna banjur balik tinggal ora kurang cara kanggo ngrubuhake bendera negara pamenang wis duwe sesaltan jaya ilang Rudrawati pengaribawa benten kawarane mendung mapan wonten ing nadaning mono awit kartini tegak nuripun pati seluri ingkang sweda kakabet wendo murid keluarga ing pamenan menika samya cecokrahan marandiri gagar wigara tanpa karya tan saged pikantuk damel denira lampah butuh selo dateng Prabu Swarkantari Praja Traju Trisna binanggih kalian Hirang Sela sinten danang sela putune Pandhita Duna atmajanipun Bambang Swatama Raden Danang Sela amungaraken Dursasubala wayahipun Raden Dursasana saking Bandar Junut mangkala sipun kali kabaring desa terus pundi yang dipun niat nabung di tangan saged kasembatan menapa boten yang beda yang pokok danjuran sironya dong dawuh Oh
kawayan nyolagya sumara Urinanggara mingpuri Yekti ana sira mandaya mandaya sekaring isma winalik penggalipun Hyang Gerdoso Sepala liripun kados pundi Kanjeng Hyang Danyang Vela sembari pangandika paman bela kewirangan ado nganti tak rewangi aku dedhepik ana ngersane Anggir Prabu Swarkantara ing Praja Trajutrisna paduka menika lumarep wonten ing Praja Trajutrisna ngersanipun Prabu Swarkantara pamripun pamri mung kepengin ngedwedhus awit Swarkantara kuwi putraning Bumantara biyen patining Bumantara kuwi dening Prabu Kresna lakon Bojali Suta bapa lali anak lali bapa ning bareng Swarkantara kok ngepyakno para wadyabala nganti sikep gaman landhep piranting peperangan jumujug ana negara pamenang ketemu kalawan Kresna bela dalah mbuh dikandhani apa mbuh dibujuki apa lho kok saiki Swarkantara banting karo bela apa ora Pakut kanjoan Kamrapat sing angin Pepayan Nentri Bawana Pepayan Nentri Bawana kados ngaten Paman Kertiwindu mboten namung panjenengan ingkang benaos penentilan yen kepiye kula ugi rumaos kecalan tiyang sepuh kula Rama Swatama menika pejah nalikanipun wonten lelampahan lairipun Sang Parikesit piyambakipun kagungan pusaka ingkang kawastanan Sunda Manik saged damel bengkahipun beteng praja pamenang ning nyatanipun Kanjeng Rama menika pejah wonten ing pertapan Grojogan Sewu. Wajibipun putra kula kepengin ngudi tuwuh sedanipun Sudarma kula. Ing mangke menawi pinanggih kalian turunanipun wong Pandhawa bangga badhe kula sembadani. Uti badhe kula rambungi. Yen pancen kaya mengkono, telu-telu ngatunggal ati wong telu dadi siji. Ayo, ketemu turunane wong Pandhawa pateni siji, wong siji. Nggih, ngetwaken dawuh Paman.
Saking pertapan Candi Bungalan putune dan palungnya menjadi Bambang Irawan nggih Bambang Wiratmoko tan mokal satro mencorong sanjane pawitrai kesumurung dosing mampu saringan kopo tesi tedak turunipun Raden Janaka samet geyo Lolono lan Tapa Brata ing pengajap jujuk ing praja pamenanganing praja Yastina kepengin suwani ngarasanipun keneyang Raden Arjuna mangkono cipun dari kabaring lesan gendikane kanjeng kendang paluku yenaku kesikil putune kayang Arjuna mongko wiwit kuncung nganti gulung terus nate handi merupi pasurani kanjeng Hyang kaya kang dadi tetepian gede wajib para tedak turun padha ngatur memangan Hyang ngasti wonten pundi gunungipun Hyang keng wayah pun Bambang Wiratmoko Hyang takon marang aku Bambang Wiratmoko bocah ketik winali ora rasane ngati nusuk ing pertapan Candi Bungalan anake sapa putrane Rama Irawan ngendikane yang palupi aku putune Janaka lha kowe sapa putrane Kanjeng Ronging Pedanyangan Rama Haswatama aku putune Pendhita Durna Danyang Swela yuk sabdak netramu jalatan kaya duratmu konangan dateno kaluhanam aku sak pirembuk kalawan Kertiwindu sak pirembuk kalawan Dursasubala arep mateni
turunane wong Pandhawa kelebu kowe cekel dugang-dugang dadi lampan. Nagara gangsa tetek kaya botol-botol
ora mung kabare turunane wong Kurawa turunane wong Jail metakil wateng karo murka budine Candala mula bener apa ngendikaning para winasis kono tetembungan kacang ora ninggalan jaran turunane wong becik mbok menawa tumindahe becik turunane wong angkara murka watah budine Candala nyata-nyata mung dadi reget ngendikaning para pepundhen bisa lestari kanggo mingkadang kumari kesit bisa jumeneng nalindring praja Yimastina ya negara pamenang sarate kabeh para pepundhen kang sepeda paring pangestu Eyang Semar aku kalebu putumu Eyang Bantawaku karang gundaya ajak suwan ing praja pamenang Eyang kayune Purwasajati pangira jagat godhong kinarya kembang lintang naloka langit wasur yolandeng
angkasa bumi benggah pratiwi koyote sang bayu Bajang Wangareka gumandring wengi jroning wengi dering wonten ing kacarita. Kacarita namung gambaring arga Tursina. Argaraning gunungan Tursina yen dicatur isine ana marma ginambar segitiga minangka lambang uriping menungsa manjing tribawana, triwilangan telu bawana alam, alam kang telung wirangan. Yaiku alam kalbu alam rami piwah alaming kelanggengan alam kalbu alaming tuneng jeming bayi mapan jero garbaning buyung sempurnane 9 wulan 10 dina alam rami uriping menungsa ing nerca padha kang ngendikane para winasis bebasan kaya wong kang mampir ngombe nanging yen alaming kelanggengan supa kang raga sampun pinisah mana ora dadi ana sakwisana mulih pring asale ora ana. Pucuking gunungan ana gambar kembang pancawarna. Kembang gandane wangi panca lima, warna rupa. Menungsa kang gayu luhur asmane nedya marang sembah kang 5 perkara. Bangsa kita kagungan paugeran Pancasila, dawing agama suci, salat sedina sewengi 5 wektu. Parandene ana gambar kaya kasta boripange papat. Godhonge sanga ngadege jejeg. Pangepapat mapane wetan kidul kulon lan lor. Wadage menungsa kedunungan hal nafsir 4 perkara dumadi saka bumi, geni, banyu lan angin. Kawanggo nafsu 4 perkara supya hamarah halwamah lan mutmainah. Godhonge sanga uriping menungsa duweni bolongan sanga kang wajib dijaga. Parandene kaya ngadege jejeg welingi wong kuno arep ana lindhu sedina kaping 7 aja padha lali gandulan waton iku waton urip ingkang nganggo dasar bener bejo bejane wong kang lali isih bejo wong kang eling lan waspada yitna yuwana yen lena kena. Ana gambare kemaman aja duwe rasa panastin marang ketrimane wong liya nek tunggal ketrima lambarane sapa temen tundune menangi temah nglakonana tapa japa srana resik kalawan gentun gambar manuk merak bisa kang marati renggani nengganan samat sinamadan daya dinayan tepa slira dipun agem dijiwit krasa lara aja seneng nyiwit marang liyan. Ana gambar lutung jaman kuno padha sugih petang-petung. Dinane 7 rantepe 5, sasi 12 taun 8 windune 4. Dina 7 ana petungane Senin 4, Selasa 3, Rebo 7, Kamis 8, Jumat 6, Setu 9, Minggu 5. Ranggeping dina manis paing pon wage kliwon. Manis 5 paing 9 pon 7 wage 4 kliwon 8. Sasana lasura sapar mulut badam mulut Jumat dilawal. Jumat dilakir Rajab Saban poso Sawal durkai damsar. Ton 8 ton alif ton beton jimawal ton jeton dal ton beton wamu lan ton jimakir. Windure 4 windu ati, windu kuntara, windu segara lan windu sansaya.
Ana gambar macan mapan ana ngiring kiwa gambarane. Wong pinter nang kujiwane ngiwakake marang kepinterane nalisir mring pagere bener. Nalisir mring pagere negara nalisir mring pagerane agama. Kapa ginambar ana ngiring tengen gambare wong bodho kang temindai becik raming gawe semping pamrih nrimo ing pandutur tampon darbi liwat kadigan adigung adiguna. Adigang lakune iki dang ngendelake mlayune banter. Kadigung lakune gajah ngendelake krasane. Adiguna lakune ulung ngendelake sembure mandi. Elinga. Uripe menungso kenggonan dipilali owah kalawan gingsir nyakra manggilingan. Pintra sundul langit menungso tetep duwe lali. Sakura pasagaman menungso tetep duwe pangampesan. Kasampunan muhung kagungane Gusti Kang Maha Agung. Miku Gusti Kang menang sembah sagunging jalma kang tumitah ing Mercapada. Ana gambar gedhong suwung. Wong mati bakal mlebu ana ngalam kubur. Bondo donya ora bakal digawa. Derajat pangkat ora nanggo syarat. Syarate apa? Mori putih. Amal soleh sarta budi pangkat luhur kang migunani tumrap bebrayan agung. Kiwonten ing gunung ana gambar buta loro dinarani Cingkara Bala Pata nek cara malaikat mungkar kalawan akil. Kang mapan ngaku bertakone sapa pangeran momo agamamu sapa nabi momo kitab lan sapa sedulurmu. Takone malaikat ora iso njawab sabet bodho. Ning yen ditakoni malaikat iso njawab slamet urip ana ngalam kubur. Winawi ing mrene kayu ana gambar abang pas muni gambar abang durung bisa ngendhalin marang balik nafsu tundune cemplung marang duri kasengsaran. Gajah mati ninggal gading macan mati ninggal glundang. Menungso mati kudu ninggal jeneng sing apik. Jeneng elek sasar terus banding goro.
selapapan hanganil hasil mundang. Yo.